setrum Dek, ono setrume Dek. Ayo Bahaya. adik-adik yang di atas sana bisa turun. Bahaya. Rungokke. Gek Jackson we apike kaya ngono mindangku nak pas main. Semangat men yo Pak. Semangat oh, jangan ditanya. Sing anu donga-donga Anak tuh. buahnya Pak Slamet padake. Iki ijek enom-enom ya Pak. Ben ora kesuwen, yuk kita panggil sama-sama. Seni tari dari SWS Soreng Warga Setuju. Dari Untuk panjenengan Medan semuanya. Raja. Berikan tepuk tangan yang meriah. Pendeperi Tangara budal ing wadya sangkut kumbakut brantasing angkara murka pendeperi Tangara budal ing wadya sangkut kumbakut brantasing angkara murka pendeperi Tangara budal ing wadya sangkut kumbakut brantasing angkara murka Jampyak miyak laku ning prajurit ngemban dharma tama tuladan tumrap prajurit kang wicaksana Soreng Warga Setuju
kawula wikatekno titipurna anggonku amangsa kati manekumring maha agung mugyanto kanugrahan ojo sira ringo-ringo awewike gone padha manembromo netepi darmaning wajib
padha macul ngarep sawah dimana subur yo padha kumpul aja wakapareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah suket abu putih rapuh ora lali omong kabeh batin tanah desa iki kabeh lojinawi yo padha amarsuti mugi Gusti berkahi. Desane ayem tentrem patane mesam-mesem desane kemari papara tani padha bunga wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngandhang welah yu padha digodhog wis wayahe esuk cakone kluro rame swarane pating kamroyo aduh senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating camrowi seneng atine katon asri donya saisine. Halo, halo. Hei, Gus. Gus, kowe iki munggah MC. Walah. MC kowe kira payu. Tene. Monggo Pak Ustaz. Orang goceki lho, Pak. Orang goceki lho. Pak. Sing goceki yo sop. Gus, maju sithik rene. Iki anakmu kok len joget jaket atelan wis diajari apa durung? Dereng. Mulane wingi sore tak omong anake dilatih sik. Aku lo nganu wingi sore iki Ngopo? sunah Rasul. Malah bare sing saru-saru karo bapak kuwi. Iki jane anakmu nomor piro? Anakmu nomor piro? Nomor 1. Nomor 1. Kula anake siji mawon. 1. Nggih. Tiap nganu bojo siji, tiap bojo siji. Ah bojomu ana piro? Enten 3. Rencana papat, Pak. Rencana papat. Apa jono sing gelem? Oh, iki gelem kabeh iki. Tenane. Bener, Pak, beda keyakinan. Nah, aku yakin gelem kono yakin ora. Nggih, ndi ndawuhe? Nang ke sapa? Nang kene, weh. Yuk. Nang kene. Anake karo wong tuwa. Bapane nang jalan blas iki. Gus kok iso anakmu lemu kok kowe guru ngono? Nah niku
susune sing salah, Pak. Kok iso? Jane kula pun kaplek. Aku wis tekke anakmu. Nggih. Ha iki kakangmu wis rabi apa durung? Oh iki ora kendel. Ora wani rabi. Gus, iki sing wigati sih. Oh iki Iki acarane apa? acara ulang tahun topeng gejul. Topeng gecul. Gecul jenenge Noto Karso. Nata Karso. Napa, Pak? Apa? Niti Nata Nono Nunuke. Mulane dirungokke. Nek bapak Tekan kono yo kepiye? bapakmu wis nenono, Dot. Niti Niti Purba Tribudaya Laras. Nah, Jenenge dawa. heeh. Ameh padha anakku. Anakmu apa? Anakku telu. Heeh. Lanang, Lanang, wedok, wedok, lanang. lanang. Jenenge sapa, Mas? Sing lanang rak wong biyen kula nek nderek tiyang biyen. Tak kasih nama Sapa? Bardi. Kok bar? Bapak Oh, wong biyen Ya. ning gandeng paling sepuh kan Dimas dadine nyuluki Mas Bar. Oh, Mas Bar. Ha lebar nomor niku di anak meneh. Anak meneh, Wedok cewek ayu, wedok. modern, Ya, jenenge sapa? Dila. Dila. Nggih. Oh. Njur bar niku enten malih anak kula paling Nomor telu. lanang. Ya. Kenny. Oh. Ha nggih. Oh, Nggih. Kenny. Dadi nek nyeluki kakangne kan Mas Bar. Dadi angger bar ana wong Mas Bar Dila Kenny. Kuwi apa? Ayo nyeluki anak telu ki lho. Celuk Gus. bareng. Yo, saiki ngucapke iki kan Nggih. ulang tahun padha Nggih, wae. selamat ulang tahun kepada Rono. aku ngiras maca. Nggih, selamat ulang tahun kepada teman-teman dari Tomeng Kejul apa mau jenenge? Nggih. Ah nggih niku. Sing jelas yo. Mau ora wis di briefing to. Nah Tomeng Kejul ngono wae. Oh, Salahe beda. pandhe jeneng dawa-dawa. Aku yo sing ngenehi jeneng iki yo wong sepuh biyen. Muga-muga tansah jaya di udara. Amin. Tambah jope, tambah kompak anggotane. Sing penting kan kuwi. Saya di udara. Pelendungan kok. Asu kowe iki. Oke tak cilik-cilik iki lho. Malah kok sing ngolot. Bapakmu tapuki ngapa, Dot? Tapuki. Kowe. Kowe kuwi. Nggih. Bapakku sapa? Sing penting Bapakku kowe. Gus, iki ngene sih. Mergo iki jono dua penampilan. ya, rom pertunjukan Jul. iki dicukup semen sih. Nggih, monggo nggih. Kula ajeng nganu pindah Pindah ngopo? pindah alam gitu. Aku ngerti kowe kemlungsung apa. Apa? Padune nyenengi bojoku to. Ala bojomu kali api-api oh. Bojoku boys. Boy sapa? Boys ki ombo tur gedhi. Body. Kan basa Inggris. Apa? Mboke saka Jawa, ombo. Iske Inggris is the best ya gedhi. Kaya iso. Nggih, Ayo Gus, gaweanmu Nggih. terusno sih. gawean kula badhe tak lakeni. Kowe lakoni. Lakoni. Wis kowe ndek kene karo aku, Dot. Iki sing ajeng ngetoke jaran. Kula tasih enten pakaryan ya. Kaya ngono. Nggih. Ya ana bakul aku liwat barang kuwi.
Ji, Gus. Ono kewalik. Malah dipateni. Ji. Ono apa? Enten tontonan. Tegese kowe tulung-tulung ono apa? Nggih enten tulung. Ono apa? Ono apa? Ono apa? Ono apa? Wong ditakoni. Nek ditakoni iki nyauri. Ono apa? Kula ora lupa. Kowe ngarep. Banjur bis. Banjur bis. Banjur bis. Kepiye? Terus bis. Rodo nengah. Kathok kula ampun klebus. Ya ora apa-apa, ning saiki rak wis tingkas. Ono apa, Man? Kula ora nglumpuk. Kowe ngarit Wonten mriku nika. nang kono. Nggih. Terus piye, Man? Terus wonten tiyang. Ono wong Nggih. ngopo? Ndandani panggung nang isore. Ya asal diomongke. Sing ngarit nang kono, Man. Pak sapa ketua panitia? Pak Tresno. Pak Trisno ngopo? Tresno tip ekel lho. Kepiye? Kewalik. Dah rapas to. Niki mboten wonten pawange udan apa? Ngopo? Udan. Iki wis tingkas kok ngene. Ama udan kepiye to Tris? Kowe ya apa ya paham karo wonge. Paham. Tenane. Lanang to? Ayo. Wong ngendi? Wong kene kak. Oh. Aku le paham saka ngendi? Domongi bapak iki. Paham. Pak Tresno mangke nek ajeng nesu kalih singgo kacamata. Ngopo? Kula dicengken. Wong wedok kae. Kae sing ndi? Wangsul mawon. Ngopo? Anek Tresnane loro. Ngopo? Aku bali ra nggo lambe. Gus, Nggih. sewi kan. Terus bisa. Terus wonten pawongan kalih. Terus Ono wong loro. kula dicekel Kanjeng. Lah, jenengan kok ngilang? Nang kene. Yo blokingnya pindah-pindah. Wong-wong loro kok pindah-pindah. Pindah ICU kok. Tegese ke blokingnya le mlaku-mlaku ki lho. Ngoten. Wong loro terus piye? Terus Terus ngopo? Terus ngopo? Ngopo? terus tamlet kalih kula. Takon karo kowe piye? Apa kowe abdine Rio Penangsa? Kaya mengko. Terus kula nyauri, Yo. nggih. Yo sing apik. Nggih, dawuh timbalan dalem. Terus piye, Man? Aku tulis suara gawe. Yo terus kepiye kok, Mak? Terus piye? Terus gegaman kula diambil. Gamanmu disileh. Ngopo kok gamanmu disileh? Mempesona. Bentukane ini kok lho. Gaman apa? Kiai keris lho kiwa tengen. Nggih. Terus piye? Terus sak sampunipun. Waduh. Ngopo? Digigit nyamuk. Isor ora nang panggung wis tak jotos. Kon ganti rugi gelem po jotosi wong nang kene. Ngopo? Aki ana peraturan. Ayo. Sampeyan ki nonton gerek nonton kok anggawe reseh. Desa. Wis nonton ra bayar, parkir digratiske. Kurang apa? Saiki kowe mbelani Pak Tresno. Angko ndak rawe amplop. Pun niki mangke terus enten nek kurang marem sesuk undang meneh. Undang nang Kopeng ya ora apa-apa. Cewek ya lu. Terus kuping kula aduh. Aduh. Mana Ya ora mah nembang.
saking sakitnya Kanjeng. Tapi tak sesakit hatiku. Koy. Kaya ana nawalane, Man. Nggih, biasane lak ngoten. Mboten sak crita. Penonton wis ngerti, gedhi. Ben kaya ketoprak-ketoprak ngono. Oh, nggih ketoprak. Kula ingkang suwun sinuwun. Wis mau jane. Kewalik. Oh, kualik. Le omong, sing kewalike le omong. Nggih, Ayo mar. Apa? Fotone jenengan. Hei, kuwi salah satu keunggulan kesenian kene. Iki wis terkenal lho, Gus. Nggih. Kados kula nggih pun tercemar. Terus aduh. Durung. Wong ngemek wis durung kok. Jangan disentuh. Aku masih suci. Tolong. Ada surigala. Lari Upin, lari. Ki apa? Film kartun. Kartun. Nggih. Niki pun. Ya. Pareng nggih. Pantun sekedhik angsal. Ya. Yo. Pantun. Kula mboten saged. Nggih tak wangsul mawon. Nggih pareng nggih sedanten mawon. Kecap leletno silit. Ayo. Sing apik. Niku apik gandeng sangkepun cekap kula badhe pamit. Oh ya. Nggih, sae. Oh. Nek jane iki nek patute iki kula sakit. Digotong. Nggih. Perjuritku kademen. Masalahe. Mau ke sang. Di ngapura. Tanggal 17 aku prei. Suwe-suwe gagar otak. Bajingan. Kok sejal kowe duit. Cepet. Ya Allah, matur nuwun nggih, Pak. Kathah rezekine. Amin. Tambah anake. Nggih, saya terima nikah dan kawinnya. Apa? Piye? Nggih. Endi? Oke. Endi? Dik. Aku duwe sendal. Ning pedhot. Ya aku isih iso tuku. Nanging nek aku kehilangan sliramu bisa mati aku. Kepeseng. Sumuk. Endi sing kon rayu? Aja rayu, kon rabi. Piye? Kayak 10 meter. Gawe kata-kata 10 meter. Nek kata-katake dukur go meteran. Ya. Nah, pokoknya cekel. Iki tak cekel. Manut. Saiki ke kekuasaan ke tergantung ini ya. Nggih. Untuk iki spesial buat topeng kecul yang ke-18. Semoga semakin kompak, semakin bersatu, semakin jos pokoknya. Jos gandos, istimewa, I love you, dadah. Hei. Dalane liwat kene. Niki kula tak langsung kemawon. Ting kopeng. Ngopo? Nggih, nyumbang para kaum duafa. Wis angoni kok. Ngawur. I love you. Sing ngeles apa?
Mau yo nang kene. Ayo berarti mataku sing salah. Ya, Ngece, ngece, ngece. Pendem ya, pendem, pendem. Lumantar kintoko neki bekti sun katur mring dika yo Kang Mas Riyo penangsang ing Jepang panulan Projo Kang Suro Digdoyo dasar satriya pinunjul sinuyutan Prakawula kabeh wae para prajurit layang pangalembono saka Hadiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cublok tan ngerti ing trap sila ambek sakti kaya ana kang luwih unggul yen pancen sirote toyo batu coba candon jure parat Hadiwijaya kade rakiti kakak lima berade Soreng, berukat kimpul nujungan sore soreng. Hadiwijaya, wong pintur, wong pajang wae. Hadiwijaya, wong pintur wae. Hadiwijaya, aku Surabroto, Jayabroto. Hadiwijaya, wong pintur wae. Hadiwijaya, Hadiwijaya. Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju. Setuju dari Bendong Raja luar biasa sekali. biasa Allah, oh ya Allah Waduh, ya Allah, jarane medeni. ambruk. Ini nek ngambruki apa ora? Enggak sik Pak, enggak sik.
Sekali lagi beri tepuk tangan untuk Soreng Warga Setuju dari Bandung Rejo. Magelang. Pak, ini luar biasa. Biasa sebenarnya. kumeringet to. Nah, Lucu, Pak. kandhani kok. Penang sangi maksudnya kepadake. Mas. Iki Loh. jaluk kata-kata meneh iki pisan iki kudune. Oke, Pak, mungkin kita panggilkan kepada Bapak Yudi untuk bisa naik ke atas panggung untuk memberikan penghargaan atau kenang-kenangan. Dari topeng gejel. Iya, betul sekali. Untuk SWS ya Pak. Ya tentunya yang kita hadirkan dari Kabupaten Magelang. Betul sekali. Wah, ini tadi seru banget Pak. Pol pokoknya. Sing nabuh semangat, sing Si joget, joget ya semangat. Ning aku serik karo Gus Kai mau. Oh. Pak rupanya tadi Mau gue harus munggah Pak. panggung kan ngene toh. Mosok aku sing didak lho kae. Wonge kae. Jan pelanggaran tenan ke. Ning jan lucune ora umum. Tapi lucu Pak. Ya. Mukanya nggak teli. Kalau kalau dinekke karo mbake apa? Nggak teli. Nggak teli. Oke, mungkin kami panggilkan kepada Bapak Babin bisa naik ke atas panggung untuk membantu memberikan penghargaan atau kenang-kenangan dari Noto Karso. Untuk Pak Babin kami persilahkan. Sekali lagi untuk Bapak Babin untuk segera merapat ke panggung untuk memberikan satu kenang-kenangan dari topeng gejul. Pak, ini aku salvok sama penontonnya Pak. Oh, piye iki nak terus Iya, Pak, sing dihitunge. loro nambah ya wis nambah ngidul. Lah iki ra Ya. ono sing ngisi sing ngene. Anu nak nang kene kan nonton kendangak ngene. Iya, Wah, kan Pak. mesake. Mangkane rada ado sithik ya toh. Ning gumun penonton sakmene akeh madheprene kabeh to. Nonton Heeh. kita toh Pak, Heeh. artise Iya kurawan. etok-etoke artise balong. Artise ojo aku kok nek balong aku kira penunggu balong aku kok. Nggih sekali lagi nuwun sewu kagem Pak Babin untuk segera merapat ke panggung. Untuk membantu menyerahkan kenang-kenangan. Dan acara pada kesempatan ulang tahun Topeng Kecul dengan tema Noto Karso ini telah disengkuyung tentunya masyarakat Dusun Ngerawan, remaja putra putri. Apa ki? Oke siap Pak, lanjut. Jenengan malah ngatur toh Pak. Oke. Mungkin ini saja kami panggilkan kepada Bapak Lungguh selaku Kepala Bapak Kepala Desa Desa Ngerawan. Ngerawan. Bisa naik ke atas panggung untuk membantu menyerahkan kenang-kenangan. Nggih monggo Pak Lurah Pak kuwi katuran. jarane selak pegel kepalane ucul Pak. Kae penontonnya ngunekke jarane lanang mau wedok. Lha muni kono lanang, aku kan nyauri, aku iso. Kae pas no rupane kaya MC-ne muni ngono ke. Ya Halo, Allah, kae semuni. ora sopan. Halo, singgo ketu kae. Oh, Padake aku raine iki kaya jaran, ya. Pak, berarti Jan. madak kene emang Ah. bener. Ojo madake aku soalnya aku ayu Pak. Jaran lanang, jaran wit. Oh, boten jaran. Kulo Iya anteng. ora. Benar ini cantik-cantik, ya Allah. Cantik-cantik, ayu-ayu, tapi sing lanang ki enggak sing lanang. Sing cewek ki enggak kalah energi. Oke, Pak, terima daripada kasih ya. sing lanang Pak. Oke, terima kasih untuk Bapak Lungguh sudah berkenan memberikan kenang-kenangan untuk SWS. Oke, Pak, fotoin Pak. Foto krien, Nggih, ditata Pak. formasinya. Ditata formasi ini pun monggo. Pak mungkin kita sapa nih penontonnya. Penontonnya dari Penontonnya sebelah dari sebelah sana, lor. Sana. Oh, Ini- jan, ugi ya, tenan. Banyak banget ini mesti bukan warga Ngerawan tok ya Pak. Iki mesti ono sing Oke. aduh barang. Ini paling jauh mana Pak kira-kira? Untuk penonton yang paling jauh dari mana? Ayo. Tengaran. Oh, Tengaran. Joris Tengaran. Pundi malih? Di Magelang. Kalimantan di. Saking Sumatera. Oh, nggih saking Sumatera.
Oke, mungkin diberikan satu kata, dua kata untuk Pak Babin di acara Noto Karso